Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng meneh ngono padha, Nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Lah iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok itu. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah menglobalkan semua, Pak, menglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Semakin ya bolong mbok warai barokah. iki. Dikira aku goblok ngono lho Pak paling ya Pak ya. Iya. Menawa dhek ora tega karo awakmu, mula ya kaya ngene wong tuwa iso sok ora tega. Lah, wong tuwa iki ora tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingnya lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya rung salim ya Nduk. Wah, jan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lho ki sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak, kan Aku dadi jenengane, buka Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ora turu Ora lho. turu ya malah kesehatane piye lah ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asine trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, to, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Ha iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kualik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Kuwi padha karo Yai Segara. Nah, ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Ayo, jaman saiki sih enek CD barang. Sidi nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP gitu. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ampuh, iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah sidi ora disetel candal-candal ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Jangan Buktekke lek mangkate Niken Salindri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih.
Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak Nggo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, nggih. Rinasa saya rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. ora tau entek suarane. Apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Sinaune mempeng. Yen wis rina enggal ratri kang
piye? Cak Jolang suarane piye? Wes pokoke nek Niken iki opo ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut Niken ki wis bakoh dhisik. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni waya janji metalasa semipan jroning Genduk Niken nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae maka beranyata janjine dapane citra kalangan welat wisa sak Bocah nek kaya ngono nembang apa-apa tek becik, apa-apa tek apik. Pancen mau cagake wae ya piyayi-piyayi seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowenthah karo rama ibune direwangi trihat.
prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat toh. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas nggih. ya bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi Pegawe, apa? dadi pegawe no. Ning kono ki ora pegawe. Terus? Nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah Malah ngegrab tak kira pegawe. Nulat salira le wis pokoke diniken iki ya aku semelu bangga. Karena apa? 3 tanda peringatan dari otak Anda. 1. Anda sering merasa mengantuk dan kurang energi di Dimanapun diniken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya, dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati loh. ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang ngantri. Iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah, wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti Nggih, ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo Kamis. Bapak Hari Puryanto. Nah, Pak Ari Puryanto. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Dina dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala sekarang. Apa Rembu lan
Alhamdulillahirabbil alamin. Yang pertama dan yang terutama tepuk tangan yang meriah untuk PG Rejo Agung Baru. Dongane piye, Mak? Pulang kampung neng Surabaya, semoga PG Rejo Agung tetap jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kelakon sowan meneh nduk ana ing PG Rejo Agung. Iya. Dalam rangka tasakuran tutup giling ingkang ditindakake ngratri iki ya, Mak. Bener kepara nyata. Mula wis dadi tekad lan niate PG Rejo Agung Baru ing Kota Madiun menjadi industri berbasis tebu yang unggul dalam persaingan global. Ngono ya, Mak. Kejaba saka kuwi misine wis jelas. Meningkatkan kinerja terbaik melalui pencapaian produktivitas berorientasi kualitas produksi, pelayanan pelanggan prima, serta menjadi perusahaan yang memiliki komitmen tinggi terhadap kelestarian lingkungan. Melakukan langkah-langkah inovasi, diversifikasi, dan ekspansi untuk tumbuh berkembang berkelanjutan. Ngono ya Yung. Mak, apa to sebabe kok pabrik gula ki tetep dilestarekake nganti ripalungguhan iki? Ngene ya, Nduk, manut sing ndak ngerteni pabrik gula mempunyai nilai sejarah dan budaya yang penting di bidang industri era kolonial di zaman dahulu. Kuwi bab sejarah. Ana meneh manfaate ya kuwi sebagai pengembangan dan pelestarian pabrik gula, berkontribusi dalam upaya swasembada gula demi ketahanan pangan nasional. Ya,
Penanaman tebu dapat menyerap CO2 sehingga mencegah erosi tanah dengan akarnya. Juga mendukung pertanian untuk mengurangi limbah sehingga tebu menjadi tanaman yang multifungsi dan ramah lingkungan kok no. Kaya ngono kuwi. Mula gandeng ripalungguhan iki hasil dari pikir jagung melimpah ruah insya Allah kebak barokah. Nyatane ini sejarah capaian yang sangat luar biasa, prestasi yang sangat hebat karena Giling tahun 2025 mencapai hasil yang tertinggi selama pikir jagung baru ini berdiri. Ngono ya Mak. Mula bengi iki terus wayangan meneh. Sing jenenge wayangan tumrape pikir jagung wis dadi adat, wis dadi tradisi, wis dadi budaya kok no. Sing jenenge petani tebu kelawan pabrike kuwi ora bisa pisah karo wayang. Merga sing jenenge wayang kuwi salah satu tontonan kejaba iki tinggalane para luhur sing kabeh duwe kewajiban nglestarekake. Angka loro kanthi nanggap wayang ini adalah tontonan yang tentram dan tenang. Ya, Angka telu ya kuwi perputaran perekonomian. Sing entuk rejeki lantaran pikir jagung ki wayangan ora mung dalange sindene lan pengrawite, ning uga tukang terop, tukang genjot utawa tukang panggung, sound system klebu ingkang dodol ana njaba UMKM. Klebu para kadang-kadang sutresna budaya nadyanto sore mau udane ngrejeh ora rampung-rampung ning bareng wis terang nyatane sing kepareng rawuh pirang-pirang lan aku wis niteni marambah makaping-kaping lamun to warga masyarakat Madiun adalah promotor lestarinya budaya wayang di Indonesia. Ya Mak, ya bener kepara nyata. Luwih dhisik ngaturake panuwun marang panjenengane ingkang kepareng rawuh wiwit sore mau. Nenggih Bapak Wali Kota Madiun, nenggih Bapak Dr. Andes Haji Maidi SHM MMPD ya Mak. Ya merga diasta karo panjenengane nyatane Kota Madiun saiki apike kaya ngono, endahe kaya ngono, resike kaya ngono. Ya apa wae mapan ana Kota Madiun. Upamane awake dhewe urung dikapangarengake karo Gusti Allah, tindak ana tanah suci nindakake umroh, ya manasik dhisik, latihan dhisik ana Kota Madiun nang kene wis enek Ka'bahe. Iya to, kaya ngono. Hebat luar biasa. Mongko ya sing ning Arab utawa Mekah kono dadi rebutan, sapa sing ora kepengin ngambung Hajar Aswad ning Kota Madiun ya wis ana. Iya apa? Jare Hajar Aswad kuwi mbiyen resik putih ngono kuwi merga kuwi watu swarga. Ning gandeng kalepetan dosane menungsa, mula ripalungguhan iki dadi ireng. Ning ngene, Nduk. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aja mak nggih guyon, aja mak nggih dolanan. Sing jenenge wong wadon apa neh aku dadi wong keluarga duwe bojo sing ayu pamane. Ya, mongko ning tembung Arab kono ki ana tembung ya kuwi sing kuning lan resik utawa merah. Kuwi kena diarani ya kuwi ya Humairah. Kuwi artine ya kuwi kuning kemerah-merahan. Yen nyeluk bojo ngono kuwi wah sing wedok mesti seneng. Istriku ya Humairah. Ngene meni sing wedok seneng mergo putih kemerah-merahan. Aja peh bojomu ireng lek menyeluk terus Hajar Aswad ki aja. Ya to, ngono kuwi. Hebat Bapak Wali Kota sangat luar biasa. Lan uga mbok menawa kepareng rawuh Bapak Bupati Kabupaten Madiun, Bapak Hari Wuryanto SHMAK. Ya, pepundhene awake dhewe sing ngayomi marang kanca-kanca Madangkara. Bener kepara nyata, muga-muga Pak Wali lan Bapak Bupati tansah pinaringan sehat, amanah penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Pak Danrem Kota Madiun, Pak Dandim Kota Madiun lan uga Direktur Utama PT PG Rajawali 1 Bapak Danianto. Bener. Direktur Produksi PT PG Rajawali 1 nenggih Ibu Nanik Sulistyowati. Ya.
Jenderal Manajer utawi Pak GM PG Rejo Agung Baru Bapak Imam Nur Salamet. Mboten kata lumpen dumateng mitra petani tebu PG Rejo Agung sumrambahipun sedaya para staf karyawan PG Rejo Agung mboten kata lumpen ingkang tansah berkomunikasi kalian kula nenggih Bapak Samsul ya selaku panitia. Kula sak kanca ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ya bener kepara nyata. Ripalungguhan iki ngaturake sing klasik luwih dhisik nok. Ngono. Upamane aku tak nyuwun sinom parijata marang Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Tembang menika ugi kula aturaken minangka tandha bekti kula dumateng pepundhen kula nenggih Gus Mamang lan ugi sumrambahipun para kiai alim ulama ing kota dan Kabupaten Madiun. Mengkono. Monggo Bu Kesi Rahayu dipun aturaken sinom parijata kunjuk dumateng para pinisepuh. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Yuswanto sekalian Ibu Radio Madya FM karo Mas Yoga barang. Sing nalika sore mau aku sowan diampirake ana ing Radio Madya FM. Ya, perlune mbok menawa panjenengane kangen wayangan meneh, sirku tak arahne saurunge poso ning malah ngersake bar bodo. Ha iya. Alhamdulillah nyicil ayem, sehat selalu Pak Yus. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Mundak gawe bingung yen tan melu Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para pepundhen senior seniman ing Kukuban Kota dan Kabupaten Madiun. Ya, mligine katur dumateng Bapak Haji Muhammad Syakirun. Sugeng lenggah ana ing dalem monitor Kuntadi Channel. Ya, ora kersa rene, kersa ningko pas menyura. Ha iya. Ora apa-apa wong panjenengane iki remene ning lakon. Ha iya. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Boya keduman sahatate
Sadurunge telas sinom, monggo Bu Kesi kula caosi wanci anggenipun mengucapkan selamat sukses dan doa terbaik untuk keluarga besar PG Rejo Agung Baru. Mangga Bu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng keluarga besar PG Rejo Agung Baru yang pada malam hari ini mengadakan tasyakuran tutup giling nggih Pak Dalang. Nggih, leres. Mugi-mugi setiap tahun hasil selalu melimpah ruah dan bertambah, para petani semakin sejahtera, para pejabat dan masyarakat juga saling bahu-membahu. Akhirnya seluruh masyarakat Indonesia kebutuhan gulanya bisa tercover sepanjang masa. Amin, ya rabbal alamin. Telaske Bu Kesi. Luwe Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Awake dhewe sak kanca madangkara sowan komplit ya yung. Malah ditambahi bintang tamu ya kuwi sak julang CS. Wah ya, Lan uga sing dinteni karo para generasi Z lan uga para mak-mak warga masyarakat ing kota dan Kabupaten Madiun. Siapa lagi kalau bukan sinden yang lagi viral naik daun, mahal harganya, Niken Salindri. Wah iya. Kaya ngono kuwi. Ya Nduk, nggih nggugah semangat sakurunge aku ngaturi Cak Julang utawa Mas Julang. Kuwi nembango nggih gebrak swasana Niken Salindri. Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diaturi. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga parsetap karyawan ing PG Rejo Agung Baru tansah nandukake katresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran PG Rejo Agung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Niken Salindri. Ayo.
tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi nduk. Wah, kan. Saya gede awake. Heeh. Terus malah saya cantik kaya ngono. Dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya, heeh. Adate video call WA saiki belas mbuh cah iki nyapuk. Ayo. Mongko ben bengi iki Niken iki tak impekke terus lho jane. Ayo. Bu Kesi tau ngamuk karo aku. Masa? Aku iki lan dolan HP ning kamar. Deke turu. Iya. Bareng tangi nuwange sau digabloki. Lah piye? Jare dhek ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. Song ngawut ngono modele lek ngimpi. Mbok lek ngimpi ngangge aturan. Ayo. Lah iya. Mongko ora ya. Urung. Anu ora. Lah iya. Luar biasa. Yo Mas